gitu. Teman-teman, teman-teman. Oke, okay, are you ready? Nah, aku mau bulurai ya, tak lurai rong teko. Oke, okay, are you ready? Oke. Okay. Kancane ya dipikir no. Thank you.
Bulurah. Bulurah. Tukang kendangi meri. Masa ora duwe sangu, aku dikendali sampai modar. Atraksi urung sik pemanasan wis didiat ne. Bulurah. Poh, lurae lowomu godi. Pati. Nggih, nggih. Sinten? Heleh, tukang kendang rasa akeh 50 ae. Tukang kendangi rasa akeh. Kendang selompet, kendang selawe, selompet selawe. Jumenan. Nopo parno kuwi. Bakno parno iki nopo terus duwite dikene kendang kendang. Beh. Jan. Sawerangku ilang sumpah. Sumpah. Yas, yas, ngene lho, eh. Aku mau roh ae. Aku mau roh dhewe. Kowe jungkir wae. Bang, plak ya lho dhewe mumbul digo tukang syuting lho. Tenanan, sumpah. Hei, Bulurah, nyun sewu niki ganongane atraksi malah min. Satu saya ketilang. Hei, nanti. Sumpah ham. Awe dhewe tuna lho ham. Ora ana salah piye aku omahku adoh Ponorogo. Lah kowe Bulurah. Bulurah. Anu, ceblok. Nyun sewu Bulurah. Kula. Nggih. Lah piye lho aku entar sih lho aku jukir balik. Ki mau Jawa. Mau, ayo Jawa. Arep. Nggih. Dan 100 ya. Loh. Lah lah aku entuk 100 kowe entuk 200 aku meno. Model kaya terengno. Nggih. Ternyata Bulurah siwalan niku walaupun wanita dia cinta budaya. Buktinya ganongane disawer. Jadi le yo ora keterangan engko ganongan gedhi ya disewer. Matur suwun Bulurah, mbok bilih jenengan badhe nambahi mangke kula entosi. Nggih. Yo. Thank you.
Kuwi ngono karo murahe padha kira-kira aku. Ngono. Bulurah ning kene iki ayu dhewe. Mergo ayu dhewe nyapa wae. Ngomai dhuwit. Ora nyaoni. Aduh. Bakul es teh iki muner. Iki mlebu neh. Mlebu metu mlebu metu. Benanya. Sik delok regane piro? Bulurah es kalih. Bulurah. Monggo. Matur nuwun. Heleh heleh. Heeh. Aku lesen sedaya nek estu ya. Karena cuacanya sangat panas, bulurah dan poro-poro bapak-bapak saya minum es dulu. Ah. Ning Tegalan mangan jamur. Wong siwalan tak dongakne rezekine makmur, tepuk tangan. Ning Tegalan ngombene es teh. Wong siwalan tak dongakne rezekine akeh. Ning siwalan tuku cengkeh. Ning tuku cengkeh. Masyarakat jam tebuk teke. Masyarakat reokan iki mau sangat meriah. Enek pirang ewu wong. Wonge sitok anake 5. Beh ora apa-apa. Apa nek kudungan butih kuwi? Wih, mesti tukang manak kuwi. Modal ngidut. Awake dhewe idelane wong pawon. Wong pawon ning kono ra penak aku mau pindah rene mergo nyapa, Dik. Enek wong loro jilbaban, uwena mau mrih 75 ambune remason. Ning kono remason karo cap kaki 3. Cap kaki 3 ambune dan ra enak. Iki Dik jadi les. Iki Dik jadi les dinikmati. Cili-cili gede-gede nom-nom. Heeh. Ndi? Lanang ae. Oh ya iki. Iki parleni metu neh. Wes mo. Sila. Mau mau anake saiki pake. Pake. Iki kipe. Iki mati. Iki. Padha sak ngene. Padha. Wah. Po. Iki Pak. Pak. Pake metu anake ku bojone metu neh. Aku ning kene iki. Aku ning saiki. Ning apa ning bulung reokan to udan deres dodol terpal payu. Dodol terpal payu. Apa panas dodol es payu. Yos, mbok ene sing kecem ning mburi, anake mubeng arepake. Dodol. Heeh. Sakeh. Mo Pak aku. Wis ngombe. Anakmu nek
Rono, karena tadi kita mau kono. Arai Rono, Pak Rono, buboy betul. Mau aku eh, Salma, Salma, gandeng jam, Salma gandeng jam. Gih, tasiar nih. Para masyarakat Siwalan dan masyarakat Balura, Bulura dan sekitarnya, mari kita lihat di kebun binatang bidadari menuntun kedai. Lihat di lantok. Dilan madhep ngitan, mulon, bulurah, bulurah, sing setunggal kados Agnes Monica, sing setunggal kados luwak wit kopi. Ibar, lo. Kisi mata kue dan kue geden. Apakah kamu menikmati anu es teh rasa Royco asin? Yang menikmati lah. Ora. Mantan wedok menya. Ya mantan-mantan anu wis sampe. Yo. Oh, padu. Thank you.
Thank you.
Rasane piye? Rasane piye? Eh, kok bodampeng iki piye rasane? Bodampeng.